jeneng urip milu peraturan negara, ganti presiden ping 20 jaran, panggang ngene ae wong cilik dipletet, malah saiki ngene peraturan, peraturan jerene tanah lek ngapi 2 tahun ora digarap disita karo pemerintah. Kalau tanggoku delokan nganggur-nganggur kalau delokan kae ora gelem disita-sita, gondhepi tanggane karo bojone kancane, ora gelem disita karo dibiadok lho karo pemerintah kono, urung peraturan wong lanang, rasaku kok wong wedok diteken kiwa tengen ngisor dhuwur diteken. Pemerintah yo ngono, peraturan kabeh diundakne ra sing mudhun. Ora wong lanang, kowe jatah 100.000 kudu cukup. Ra ngerti niki becaan sak irang-irang to, Ra ngerti becaan sak irang-irang, pajak niki mundak. Rasaku kok wong lanang kok urung Agustusan ngene iki sembarang kalir narik, Ono lomba ngendong bojone wong kene ditarik, lomba mangan jrangkong kene ditarik. Perasaku kok Agustusan ngerek bendera, ngerek apa ditarik kene. Orang ngerti sual karo kotang ini ditarik sampai bedah kabeh.